arep foto. Oh. Ya wis kono. Yo. Ya wis yo. Kowe ngapa ning kene? Biasa to golek angin. Angin kok golek. Ayo piye yo? Aku arep mancing radi raket, arep bal-balan radi mancing. Ya wis to ora sida pit-pitan. Ya saiki kok usume pit-pitan. Ayo nak mancing. Ora di raket iki. Ya wis tak bal-balan. Maya. Ayo, saiki mosok pit-pitan. Wingi pas korban ora iso tuku korban. Ayo padake liwat jembatan Siratal Mustaqim ada numpak pit. Oh iya kan sedek oneh arep dina kemerdekaan sing ke-75 to. Ayo, gek ono corona, ora iso rame kaya tahun wingi. Ayo yo. Ra iso rame, ra seru. Nek Belanda teko kowe arep piye? Tinggal pancing lho. Wah, yo nak ono Belanda ya tak lawan, ra urusan. Aku lak cinta Indonesia. Kok ngono kuwi arep cinta Indonesia, gak gua sampah sih sembarangan kok cinta Indonesia matamu iki. Alah, wong cilik wae kok. Cileke ge kowe, rung mesti ge liyane. Iki sampah plastik, angel bosoke. Ya wis tak jikuke. Ngopo Kang? Mancing po? Ora gurung ngedesi cacing. Yo iso i. So mikir ora? Lewat gari lewat. Yo wis tak lewat. Weh tulungi. Yo. Yo wah. Kowe tak sayang lekane gawe wirang Stop sih. Ngopo raine kok kowe nesu-nesu? Kae to slamet wong gek mancing kok dibalang watu. Kae jane ki meh dipangan anakan piranha, ning mah dibandem watu. Anake yo anakan piranhane mayu. Gila. Ya wis pindah kon wae. Wega aku arep bali wae. Ngurusi mancing mah dibandem watu kok. Wis. Iki Agustusan ra ono perayaan tenan, Bu. Gak mbah ki yo jajal ning omahe Pak Lurah. Ya yo. Nah, kae Pak Lurah. Oh iya kae.
Badhe tangut Pak Lurah. Takon apa, Cah? Niki Agustusane enten perayaan mboten? Wah, ngene ya, Cah, ora ono saiki mergo iki ono masalah mergo corona iki dadi ora ono sik sementara tahun iki. Nggih, Pak. Nggih pun, Pak. Bareng. Oke, monggo. Aku ngerti Pak itu jubasan rano acara Pak. Oh, aku lu jawab ya waton lurah. Weh, jano. Wah, kok mlayu-mlayu. Pae mau doyak digau balang nganu watu pas mancing. Wah, ya wis ngono. Hati-hati.